Neng dian iki rek penghuni-penghuni gerdune. Pondono kabeh iki rek. Aduh. Golek nising aku rek. Duh, nang ndi ondone? Aduh, wis. Nising sebelah kene wis. Nggak kuat rek. Aduh. Nggak kuat aku rek. Apa iki? Aduh. Nang ndi ondone iki? Wah, kini ndak apa-apa wis darurat ini. Ndak kuat wis. Aduh. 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 Degelan kaya rek. Ndak metu-metu iki. Aduh. Taekku durung metu tapi ambune kok mabut taek ning kene rek. Koyo si anget taek iki. Aduh. Kon kri. Iya please. Mola mabut taek kon. Gletek kon niku. Ngising pisan kon niku. Kon niku ndak ngomong-ngomong kri. Ayah wes tambah ngel aku ngising ipik aku kri. Lapo ngising ate omong-omong. Apa gelem tak ikut ta kon? Aduh, lek koyo ngene kri. Tidak situ ngising aku kri. Yo wangel kate metu kri. Aduh, ono ndak genah kon kri. Terus kri, ndak situ kri. Oh, ndak genah kon kri. Ngali yo wis. Mbak lho, kanca sitok iku lho. Nang dini ketemu ngising ae ketemu. Payah. Kok wis mari ngisingmu? Yo mari, ndak iso metu ngising gara-gara kon aku wis. Mari cewek awakmu. Yo mari, nek kaya kon ngomong ngadeg musuh cewek awake iku. Cewek mbek opo awakmu? Godhong gedang. Godhong gedang. Yo alami. Oh, ngono wae. Malah sik mambu wae. Awake lho kepete ganjet iku. Cewek iku mbek banyu. Kepete ganjet. Aku lu turun metu blas kok te ganjet. Wis, kita bahas taek. Ono info enak aja awake, tenan nih. Niku awakmu ku info apa wae? Apa ono awakmu duwe info enak iku oleh biyen? Loh, temenan iki, Blis. Ndak guyon aku. Iki wis cara anu wis kesenengane awake, tenan. Iya, info apa iku? Hah? Kon ngerti? Omah sing dikontrakno iku. Omah sing endi, Kri? Omah sing ning pojokan iku ta, cedhak perapatan iku ta? Lah iya. Nang kono yo, aku ngene ketok ono sing ngontrak wae. Rondo. Wayu areke. Senengane awake wis. Tenan iki. Wow. Paling wis iku mulai wingine suwi wisan. Oleh semingguan lah pindahan toko Tulungagung. Teman dan tak Kri. Aku iki mau pati percaya ning bantahmu. Aduh, kedapur son niku. Oh, niku ndak lihat ngerjain aku lho awakmu iku. Si loro ati awakmu iku. Ndak percaya aku. Loh, ngerjain opo aku? Ndak ngerjain aku tenan nih, ndak ngapusi aku. Nek masalah winginane wis clear ya jariku wis. Ora masalah wis. Sembilan biyen wis sudah dibahas. Temenan aku, ndak ngapusi. Dah, bantahmu iku mosok mati percaya aku, ha? Yus, aku tak mati koleman aku, ha? Rondo. Ngerti apa ngomongin rondo? Ya wes, seperti aku nge info. Ngali-ngali yo kalau mano kono wes. Gaya itu coplis yo. Gaya sok jual mahal ditawani ono info yo ya mau gaya ngono tok. Kan lho rakone marine aku. Paling marine menggo nang rondo iku tok mau omahe. Bawa wis. Pangan niku terong nom. Apa? Temenan ndak sih diomongno Fikri kowe?
Kok penasaran aku iki. Iki lek temenan iki yo. Yo panganan kira. Jajal aku. Penasaran aku kira. Awakku loro kabeh gara-gara dipusi iki aku. Loro kabeh boyo kudu potong wis kaya dipusi. Please, katanya dia kok nyuruh ae kok niku. Ngene, ngopi-ngopi kene. Baik. Tepat tuh sih. Tuh. Tepat ya apa kelas. Apa please kok tepat please. Wis turun. Napa. Iki senengane awakmu iki. Iya apa? Wis lah. Apaan sih lah ini aneh. Coba flingish. Infone enak iki. Oke wis, ayo kasih wis. Apa pokoke enak. Iya wis, ayo. Sebentar. Info apa please? Yo sik sabar sih. Ngopi di sini ya. Oke. Kamu penjaja. Ono apa please? Sabar sih. Iya. Ini Pak Ibu nih Pak. Apa-apa? Aku sih buru kepethuk. Iku arek irang iku. Iya. Sing ketok untune. Anu Fikri. Lah iya. Iya, sing kok belenggek iku ta. Aku jan yo percaya ndak percaya yo. Heeh. Dikai wow. Apa Dari ono rondo anyar. apa please rondo anyar please. Pindahan toko Tulungagung. Apa ketelemu please? Udah ngerti jarene ngontak ning iku sebelah pinggir cedek perawatan iku. Oh nang mriki kita. Oh. Iya. Iku kan sedengane model awake. Kok ngerti kalau please ada suara aku please. Piye? Aku penasaran jan. Iya. Aku jane mau yo pura-pura jual mahal ning arek iki. Ketok koyo jaket imet dulu ya. Jadi penasaran aku. Tapi bodine apa please? Bodi ndak ngerti pisan jare ono bolongane jare. Bolongan iki. Kan ero buah. Mari ini arek TV merono Iya. wis didelok lah tenan kondak yo. Hah? Iya. Oke. Please. Yo. Tapi ngene sik kelas yo. Iya. Kan sing baru dhisik iku aku impune yo. Engko aku mlebu dhisik. Iya. Lek wis nang kono konek-konekan wis ketok iku suasane aman, wis aku mari engko awake gentenan. Oh, ngono ta. Oke, aku man awakmu wis. Lek sampai temenan. Apa? Ya melek medem mari nak dhewe. Ngono ta wae. Akan bantah. Ayo. Ayo. Masa, kopi ini mari dia Pak saya. Cepet please. Kaget please ya. Aduh. Aduh, lek koncone. Ini iki kalau koncone. Plus. Iki kaya umai plus. Iki tapi iya ketoke. Ya apa nih please. Iku rondone kaya ning arep aku jalan rame. Foto aku pengen tangan. Ayo iku jalan rame. Ayo wis yo sik. Aku dhisik sing merono dhisik. Yo. Awakmu ngenteni kene ae. Ngono ta. Yo. Engko lek wis aku mari awake sing rono yo. Lek wis aku mari. Tapi kon ku gawe kode ya. Oh iya wis kentenan. Jalan rame ya. Yo aku tak mlebu dhisik ya. Yes. Oke nih. Awakmu iku kudu ketemu aku. Ngenteni kentenan. Iya. Wis. Kandhane kok.
Pakai suasana rada sepi maneh. Lawange wis buka, welcome ketoke wonge. Assalamualaikum tante. Assalamualaikum tante. Waalaikumsalam, monggo masuk. Waduh, langsung jawab tante. Lain delok suarane ketoke, apa wonge ketoke. Kene ketoke. Permisi tante, sepurane ganggu nggih. Nggih, Kula ajeng medhayo. Nggih, monggo mriki Mas. Nggih pun lenggah. Lho opo iki? Iki rondo apa kuntilanak iki? Aduh, iku pupu apa bakaran pohong iku? Napa Mas, kok madhep rono? Ndak tante. Iki lho gatel. Iki Bu. Umbu cokot lemut tuh buru. Aduh. Tante, sepurane kula ganggu niki. Mboten napa-napa Mas. Napa niku kenalan dhisik nggih? Sinten namanya sampean? Novi. Nopi. Nggih. Kula cuplis tante. Ndak usah tak teluk tante, langsung Mbak Nopi ya yo. Nggih, mboten napa-napa Mas. Ngenten Mbak Nopi, kula niki kan bagian keamanan ning desa niki. Dadi lek wonten tiyang anyar niku kula dikengken napa niku delok tiyang niki napa niku tiyang pundi niku ndelok napa informasine niku nggih. Sepuro niku kula ganggu nggih. Mboten napa-napa Mas. Ngomong-ngomong lambene kok ditutupi tok sih. Kok penasaran aku. Gatel iki Mas. Ya sampean utak ngono ngomongi ben enak ngono lho. Ya tenan ta Mas, sampean kepengin ro wajah asline ta. Iya sih Mbak Nopi, yo penasaran sih, pengen jelas wajahnya ngono, yo bisa main buka wes, Temenan ta pengen ro wajahku. Iki lho Mas. Aduh, bener ae, tangkep mikir pipi, pancen koyo cilik TPT. Tante Nopi, aku tak pamit dhisik yo. Aku ndak kuat wes. Belum ngoyo yo, aku pamit dhisik yo. Sepurane ganggu aku. Mas, serene Mas, gak tak kira kopi sih, kudu suai jam piro iki. Rene. Ndak wes tante. Ndak wes, aku mari ngopi wes yo, sepurane wes yo. Oh, tenan. Enggak itu please kok suwe nemen. Pae sampai kebun nyamuk aku please. Enggak metu-metu meneh. Pae aja please. Ya apa please? Borondo iku please. Sip plus. Keset plus. Nyokot-nyokot kok kepiting plus. Wis, cepetan ketenan wis. Aku mari wis. Temen please. Kada berani nyokot please. Temen apa sih aku minta? Ketenan kamu nang bos. Tak lebu yo. Wis Nyokot tenan please. Keset. ojo kakek banten cepetan Iya wis. wis. Keset. Iya calon cepetan. Untal niku pohon bakar. Iku kan seneng mau banget.
Selamat malam tante. Sopo maneh iki? Malam Mas, monggo masuk. Asik awal kamu cepat tadi. Tidak ada uang. Aduh please, tolong please, aduh please, Meneng Mas, Mas, golek kedet Mas meneng aduh Mas. please, Nyantai Mas. aduh please, Enak kan nggih. ya apa Enak, please, Mas. Meneng Mas. Sik ra. Goyang-goyang ya tok. apa pergi please, aduh please, tolong please, tolong please. Aduh please, tolong please, Asik Mas. aduh please, aduh please, aduh please, Kurang ajar gue please. Ikut itu uang please. Duh, nyatain nemen please kon. Aduh fish, kon tak ajar kon gue please. Yo opo gue kecek kon please. Wah, ikut itu cuma nyakot, nyatek please. Payah kon please.